Sinten Mas? Pak Pak D Gareng Pak D Bagong Glondor. Luri ini yo campur sarinan. Nah pijet. Bintang tamu ning kok bengi iki Bagong Glondor ning Beko nang kono. Wong adol ciu. Aja kaya mangkono. Nek nyeritake Pak D ku kaya rada mesake. Iya nek ciu kan yo kadang iso dienggo obat, nggo pijet. Betul. Ya, ciu itu tidak bisa tidak berarti diartikan sing sembrono ya nak ya. Ora kok nggon ngombe apa piye obat. Nah, ciuman indah untuk Anda. Wah, iya. Khusus go Mas sapa mas jenenge? Mbak Nia. Mbak Anita. Mbak Anita karo Mas Nia. Bayu Prastyo. Nah, gue pokoknya cium apa? Ciuman indah untuk Anda. Meletik tenan nikah ya, meletik. Sak ndase. Ya, sak sirahe kok ndase. Ya. Iki panyuwunane Pak Sugeng mau podang kuning dibawani dhisik. Nggih. Terus karo ngendang kok. Karo ngendang. Oh iya, sing bawani nggih Kah? Nggih. Oh iya. Diwalik Mas. Aja diwalik BPKB-mu lho. Mudeng aku. Nyuwun tininganipun nggih Mas, Slendro. Slendro Mas. Nggih. Lho, sinden Sip. kaya anu bakul sego goreng ditinting. Kok iso iki sinden ya Mas? Kuwi nyet elok kok kuwi kok. Ono sinden kok ditinting drum. Kuwi wis sing ngedram ngono wong ke Amerika lho. Sapa Mas? Iki Amerika? Ngatmono iki. Ngatmono saka jenenge wae Ngatmo kok iso Amerika. Lah dilarike ning Amerika terus bablas ning Bak Ramat. Oh, iya. Ya. Sesuk awakmu tak jak piknik ya padha ning luar negeri. Nyandi? Aja kalah karo Ngatmo. Nyandi? Sesuk tak jak piknik ning Kamboja. Wah. Lah ning kono kelakon mulih dari sirah apa piye? Bener. Iya. Bawa Kak. Senadyan wujud temong paksi Jos tenan. Jos. Heeh. Paksi. Paksi ki apa artinya? Paksi ki manuk. Oh manuk. Manukmu. Apa Mas Lah Teh? kowe Oh. duwe ngon-ngon apa manukmu? Murai neng omah murai ya. Rupane ireng. Heeh. Heeh. Kok kaya kenal aku ya. Kok kaya kenal aku. Oh Jare iya. jenenge wis mbok oleh kayak dadi bleki. Ngene sapa kuwi? Muremu. Lah iya Mas Teh murai wernane ireng ngono Lah ya dicetake. bleki. Iya. Cara manuk Mbak Desi iki manuk apa? Nek Mbak Desi iki? Ya. Iki cara manuk ngono sing gedhi ngono manuk tilang. Wah, manuk tilang. Manuk tilang ki manggunge ki cacret ngono kae. Lah mare wis tok gedhi. Ora kadang gak cacret-cacret tok. Lah, Piet yok ngono. kaya wong nguyuh wae. Kaya wong nguyuh terusan. Mbak Desi terus sijine. Nek sing tengah iki putri. Heeh. Iki manuk sing luar biasa. Apa manuk? Wilik neng munine iso werna-werna. Apa Mas? Murai. Murai batu. Murai batu. Mahal harganya. Mahal. Iya. Nek sing etan iki, Mbak Mita. Mita. Iki nek manuk ngono gur manuk labet ya. Labet? Umpama didol ngono gur 150 paling. Manuk labet ki pernah viral pada masanya loh. Kok iso? Digandrungi loh, labet. Ya. Labet apa lobet? Labet. Oh, labet. Nek wong kene labet nek bangsa kono ya lobet. Nah, ngono kuwi nek kuwi kan aku manuk apa? Nek kowe jelas manut Kancel kalang apa piye?
Kok iso ancel galeng iki lho. Lah cilik. Kaya Mbak Desi ini manuk apik, murai batu dan sebagainya kok aku iso ancel galeng. Lah cilik kemakine kaya ngene lho. Ancel galeng kuwi anu rupane klawu. Heeh, rupane klawu. Itik-itik cret, itik-itik cret kuwi ancel galeng. Ra apa-apa aku dadi ancel galeng, sing penting kowe dadi galengane, tak teleki kowe. Lah kena kecing no telekmu. Ra apa-apa, sing penting lak iso roh, aku nelek. Bah. Apa wi? Apa wi, Kak? Awake dhewe tetep ngene lho, bersama. Bersama, bersatu. Walaupun dalam pertelekan. Saru kaya telek. Nek bahas babakan telek iki aku tenan. Mbak ngene nang Alfamart dulu kono to. Delalah nek wong wedok katokan cekak semene iki. Enek wis to dienek-enek. Malah mie ayame lagi anyar no. Neng anu Alfamart Silogiri kono. Iya. Delalah enek wong tuku sabun ya to wong wedok katokan semene iki Kak. Gek delalah ki nganggo katoki nyelimpret ngene iki to. Lah tak dudut ngene to dituapuk aku. Ya kowe iki ra sopan. Lah piye? Kok iso ya kowe ra sopan jenenge ya wis ben kok wong wedok kok. Ngene lho. Mbok dudut ngene lho. Nesu mesti. Lah ngopo? Ya mbok dudut ku mau terus beneran nesu. Kudu njaluk ngapura kowe. Dipraktekke sik apa piye? Aja. Wah nek cara aku nesu tak balik kene kok. Mbahmu kok bokok kok dibalekke kene iki rumah saku. Lah jare nesu didudut. Goleki si podang pito ibu bunga hengatiku nyandeng bisa aku enek bedhekan siji Kas. Apa? Nek kowe pinter elok banget. Apa bedane soto karo siti? Soto kuwi genah nek panganan, nek siti kuwi manusia wong wedok. Uduk kleru. Kleru. Ijik pengen Ijik pengen jawab. Soto kuwi seger nek duduhe. Kleru. Siti reneng. Kleru. Nek soto kuwi tokolane putih, lah nek siti. Siti iki apa? Nek siti napa, Bu? Siti bakul tokolan. Loh, Bu ngerti kok. Nek soto tokolane putih, nek siti. Ayo, Mbah. Bakul tokolan gek rupane ireng ngono. Malah dicetake kok rumah saku. Lah ya beda kok anu. Bang Yohan, ya selamat ya dan ngapunten mboten saged anu izin kula kalih Ika. Oh Mas Yohan to? Niki Mbak Dewi. Dewi mbahmu kok Dewi. Ngono kene ya ben akrab kok. Mosok kono kenal kene gak kenal. Komandanku kok kae kok. Komandane. Komandan. Dereke aku enggah iki. Heeh. Ya. Coba iki dites ngendange Eka prihatining sih menika pripun? Wah, lah kok kowe karo cagak nek padha ngono to, Kak? Apa nih? Wis syutingan coba, Pak. Lah. Maksudnya dure. Heeh, dure. Coba kowe kene. Ya, Rene. Karo prank to? Ngadep syutingan. Ate padha pernane. Asemi kowe gur pengen ngeloki ireng ngono, Ora, hitam tapi kan manis. Oke. Ndek iki sak dina utuh dirubung anu laler. Mbahmu. Saking manise. Oh, yo batang wae rumah saku. Ora gur wanita tok sing cinta. Oh iya. Laler sing nganti Laler kroyok. cinta. Coba dites kendangane Eka Prihatining Sih iki piye coba. Nah, coba jajal sepiro. Nah, Pak Bambang ki sadurunge apa lagu dicoba sih. Pak Bambang tuku gedang. Tuku gedang. Iya, diomong nek bocah iki ya budhek ket mau. Piye piye? Pingin. Oh iya pisan Kas coba. Oh iya tuku. Pak Bambang dahar gedang. Dahar nyok ora gaglak. Masalah dahar nyok. Nganu saking no, Pak Bambang nggonku. Nek Pak Bambang kene dahar. Oh dahar iya. Nah, Anu pisan Kas. apa? Pak Bambang ngemut gedang. Iso. Pak Bambang ngemut gedang. Wah, pinter. Orang gaglak emang ya, pinter.
Ya, pisan Kas. Nuwuni Pak E. teko Pak E. Pak Bambang potong rambut. Senenganku iki. Pak Bambang mudine dicukuri terus rambutnya gak butak kok. Iya. Dicukur undercut. Coba. Rambut. Lah kok kuwi kaya ning kono kata lek. Iki ya tokolane Yu Siti mau lho. Iya, Kak, bener. Yu Siti dodol tokolan. Lanjut ya. Lanjut. Iki Ya. sing saramban awakmu. Heeh. Tak langgamke seragenan tayub. Oke. Terus sing dangdut aku karo nembang ndak masalah. Oh iya, iki. Mas enten setan. Stan mic, Mas. Oh iya. Disteni Mas, nggih. Iya. Disteni engko mbok menawa nek piweling terakhir coba di. Wong njaluk setan kok nggak dadak pileng-pileng terakhir. Iya. Setel ya kajane ya kaya. Ning aku ora tau mbocak kok kaya. Ojak kowe wong Nggih. Pinter cah bagus. Anake Pak Bayan iki. Mboten. Oh siap komandan nggih laksanakan. Lah kula cuti kemarin. Nggih ngapunten. Libur. Nggih. ini apa, Mas? Anake Pak Komandan. Anak Pak Komandan Oh, mau. Pak Tentara kan. Oh, putrane Bu Dewi mau. Mas, Bu Dewi kok ya. Bu Dewi. Pak Tentara Pak sinten to? Pak Yuhan. Oh, ya wis Bu Yohan lah. Nah, ngono wae. Nggih. Nggih, Ya. mengke kula samperin. Siap. Ayo, Mas. Mbak Desi, kasuwun jumeneng bodang kuning duet. Iya. Engko sing sak rambahan tak karo nembang ndak mau. Iki Mikmu kok iso ngetek, Den? setene Anu. meleyot iki. Kowe ijo lho. Ya. Sing enek kabele kono. Ya. Kaboten Kak. Pernah. Walik ya. Balik to. Kok ngono? Lah tak kira Masang mik kok iso kabele dikeke cucuke kok ne contongku. sambatan kok. Nah, Tukang jam iki sambatan. nek sing ngendang Mbak Eka kudu hati-hati. Kudu hati-hati. Engko ora ora dijlungupke neh ya iki. Lah engko Pak Bambang tuku gedang lah kowe iso. Wis terasa. Sing terakhir mau apa? Aja tuku rambut wis gah aku. Lah ngapa? Wis tak cukur kok rambutnya. Gelem Mbak, ngene dhek iki wis dicukur. Oh, ndek Mbak Desi kan duwe anu to, salon. Duwe aku. Duwe Oh, salon. bener nek Ning iki ngisor wit waru. Heeh, terus Lalah warune ambruk. terus Kenek pamplete suwek. terus Lalah warune apa suwek, Suwek. tulisane ilang. Heeh. Karek sing tulisane sing ijik karek rambut ngisor. apa genah no? gah. Tulisane salonku ki mau dadi apa? Kuwi Mas ini padha ngene Siti malu asine. Apa? Urung dikerok. Mbak Gah. Desi duwe. Deni kok urung dikerok. Duwe salon. Salon. Heeh. Cukur rambut, Cukur rambut. ngisor waru. Ya. Lalah warune ambruk. Warune ambruk, Ngeneki pamplete. pamplete, Tulisane waru suwek. suwek. Sing ijek kali tulisane cukur rambut ngisor. Sor. Sing cukur ngono iki ya barane ya Pak Sukadi, Pak Dim. Mbahmu kuwi Pak Sukadi, Pak RW kok. Sembrono. Kalau kok bingung. Iya. Mangga. Buka celuk apa? Buka puasa. Ya. Buka nembang celuk kono. Janteran. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran mangga bidesi. Sing tak sayang. Ngobang-ngobang Mubang-mubang pinter anggonku goleki ora krasa kaki esuk sakan bengi. eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok neng ngepang kekancangan tak rindek sangka katuan sarawing ngoceh dheweke ngalih pecokan
Seragenan. Kok bener kandhane Mbak Eka kowe iki MC anu kok. Iki lagune rong bari nyok. Kan mandek sik. Kan nganggo dimandheke sik. Bar mandhek lagi ditutup. Lah kok kowe ijen glajus wae. Salah wi lambene tapu yo, tapu. Iya. Mbahmu. Mbahmu. Jan. Ayo. Seraginan genti. Ura. Dintek sik. Iki dintekne sik sing ngalusan kowe iki kok ngeyel man. Andane bener Mbak Eka mau. Ayo, MC apa Mbak jenenge? MC anu gendeng ya. Rada MC rapateken ya Dik ya, mboyak kene delok kene kok. Aduh wani-wani karo Mbak Desi lho wis dingkremi kowe. Yalah iki Mbok De Marsi mesti. Piye Dik, Dik lancar. Oh iya. Pipise Dik lancar ta Dik? MC ne iku kan masalah sajake. Apa bar pedhot karo pacarmu kowe iki? Ayo Mbak, ngkremi Mbak, ngkremi Mbak. Ayo Mbak. Kakean utang coba cetake nang kene. Oh iya wis. Lanjut ya. Ayo. Ditunggoni Pak Sugeng kat mau. Ayo tutupan ora vokal. Nora bakal atiku kekliwang liyan yen si podang handutut ati kepraanan Nora mendoh hatiku sansaya tatra tak sranani son pikat polote benda yo Kak Yo yo. Ayo yo. Bapak goyang mriki. Ayo yo yo. Ayo Mbak Ika goyange. goyange Mas palen yo nyoke yo. yo Songke yo, songke yo, songke yo, songke yo. Masa jo. awan Ning omahe ora krasan kaluyuran kaluyuran ora krasa ayo yo kekancangan alas sarwi-sarwi ngetes kalau kae seret pireng ibu iya kah Rini ya kah sik mas Pak Dereng, Pak. mas mana sinten iki Suratno. Pak Suratno. bayan iki nang nggon aku iki Suratno iki Lah yo ki langgananku mau lho, aku buka salon kae mau. walah laganane iki to lah ya butak ngono Lah kuwi. Lah nggih. Sik butak nu mbok cukuri terus. Ayo
Lah kan aku khusus spesialis ngisor. Oh rambut kempol. Ngadek aku. Ngandeni. Rambut ki warna-warna kok ya Yu. Enten. Rekmo. Kuwi nek nggon Ya ditebak ngendi Gus bae. Koko kan rekmo. Heeh. Mengisor sithik, ana kumis, bulu irung. Bulu irung mengisar sithik. Ana janggut. Janggut, Mengisor meneh. Mengisor meneh. Dada. Ana jojo, simbar jojo. Jojo. Mengisor meneh. Heeh. Udel. Nggon udel ki ana wulu cumbu. iya, iya. Mengisor meneh. Bar iki hati-hati kowe. Iki anu. Mulih kelakon ranggundas kowe go sengeni tak bayan. Sik to. Bar wulu cumbu nggon udel ta, ngisor meneh terus wulu kentol. Oh iya, kental untung. kental. Sithik engkas nerempet. Bar ketol. Bayaranmu dikekrek karo Bar Pak. kentol munggah sithik meneh to. Ulu alis. Ulu alis oh iya. Iki cakap-cakap mau gulat daerah tekan-tekan gone iki mau mas aku kok iki nggon jane. udel mau kok dilewati ya? Gandane kok ora ngisor malah tekan kempol malah tekan dhuwur neh. Lah ya kempol ya ora ngisore udel. Oh iya bener, coba terus neh. Aku yo ngisor meneh sian. Heeh ngisor neh. Berarti munggah. Munggah. Ah iki. Munggah kempol to. Heeh. Iki. Apa, Mbak? Dhuwure iki. kempol to. Heeh, Mbak. Ana wulu idep. Ah iya. Kowe kok ora tekan-tekan to Kak? Ya wis ngono kuwi lah. Ya Tak kira ki tekan. kok. Sampun. matur nuwun ya Mas Udin, Mbak Desi. Nggih, Matur matur nuwun. nuwun. Mbak Eka, nggih. Ngendang ya iso nggih to, joget sae, nyanyi sae ya to. Jo sae to. Lah piye? Mas aku kok eka sae nggih. Nggih. Aja dibudal ngesek dulure rong teko kok. Mbahmu dulure rong teko ya. Sae gandeng. Apik. Kayak iso mudun. Oh wah iya cah semeter kotor mesake malah. Kok Nggih. aku nek ngene kaya uncek malah. Mbahmu kok. Biasa dipungkli barang ngono kan. Iya. Ya ngrembaka kok sing penting ya. Dek Eka matur nuwun. Makasih Mas Udin. Niki mau podang kuning permintaan saking Pak Sugeng. Nah, nggih. Ndereke nggih. Mbah Uti salim riyen nggih. Wah. Pipisnya terus lancar to. Dan nggih. Ndereke Mbah Uti nggih. Lah kok nggo tas sing ngopo klek nyumbang ora mau kleru. Nggih, gunging panuwun Mbak Ika lumantar kanca-kanca Pratamanada kepareng Sang Ngabiyantara. Sampun pikantuk namala ing dawuh kepareng Sutya kalih banyu langit saking Komandan Yohan saking Bakar. Komandan, sendika dawuh siap laksanakan tugas. Ya. Wah, sik. Alah tukang drame turu lele bayaran 90 kuturat terus. Ya. Nggih, Komandan Yohan monggo. Pak Sugeng badhe ngersake lagu mlih. Siap. Purwantara Wonogiri. Ulah tebih banget lho iki Purwantara Wonogiri. Oh nggih. Numpak apa niku, Pak? Nggih, Pak Sugeng babele mengke ngersake lagu mlih. Pun saestu, pun marem. Oh siji neh. Tesih enten. Kah? Niki kalih Eka napa? Siji mlih. Oh Eka. Nyun lagune napa, Pak? Oh Cape Gunung. Eka. Iki jek enek panyunan dawuh kok ni Pak Sugeng. Lah nggih, spesial iki nggo anu jenengan Cape Gunung. Dijeglengke mboten, Pak? Oh nggih. Oh Tombati. Nggih, matur nuwun, Kang. Nderekke King Purwantara. Nggih. Niki Cape Gunung sing ngendang Mbak Eka napa sing tak jegleng Mbak Eka, Pak? Oh, Eka kabeh. Ya, Kak. Nyucukke, Kak. Ada-ada kok Sukodana lho, Kak. Oh. Sing ngendang Mbak Eka melih, aku jegleng Mbak Desi. Ya, apa tedas metik jegleng iki? Nek umpamane putri ngono lha tak jenglengi ngati biar padang ra apa-apa Pak. Lah nek ngene iki wis nggondo Mangsamu. Apa? Kowe iki urung tau rasane sing lemu piye to? Lho lah, aku wis pengalaman di pacar lemu, apa meneh duwe pacar untune digawat ngono. Lah wis pengalaman. Lah piye kok untuk dikawat piye? Aku iki mangan steak ning Karanganyar ya to, ning nggon Palur kono. Terus? Mangan steak iki lah kok kan untune nek kawate Heeh, dikawat dibehel. Dibehel. Lah njikuk duwaging malah sak daging-daginge ning cangkemi lho. Lah terus yo sing apa delok sing jajan lah kalau nek menungso mangan daging kirek ngono. Lah kuwi lak yo yangmu to. Iya tak pedhot to. Oh, mergo kowe mau. Lemu malah ning masjid geger ke wong Piye, Mbak? bojone kono lak ana untune overload to. Ya, coba cetak. Dibehel. Coba ya. PKE dibehel. Wis
tak pageri. Dibehel kok dibegel. Dibegel kawat Nek dhek dibegel saking prongose iku dibegel ngono. Dibehel. Malah ning masjid ning geger ke wong Aja mbok omong kene. kaya rewokan. Perkewuh, aku perkewuh. Lah kok bojone sujud salat lah kok ngadeg ki nggawa sajadah to. Sajadah sak gulung cantol ke utuh kabeh. Lah malah kaya barungan ngene kok Mas. Aja kaya mangkono. Kok dadak merak. Kayak ki nyet untune kemajon apa rene sing kemunduran ki gak genah. Ya wis. Malah apik ndek bojo ngono, Mas. Lah piye? Ora bakal kemalingan. Kok iso? Misal awakmu bengi-bengi to. Heeh. Bojomu kowe turu, enek maling teko. Oh, sing di omah isik melek. Isik guyu, berarti ra sida maling. Mbahmu arep Ijik ngicip tangi. arep ngicip merongos yo nyemoni kok. Oh, sing di omah sik melek, sik guyu. Lah ra sida maling. Nyemoni. Aku kur bayangke ngene lho Mbak Ika. Pripun? Kan prongos. Nggih. Nek ngambung piye? Lah ngambunge katut tok pipiku ndek kayak tak jaitke kok. Iki ganti kulit kirik lho iki. Nek ambung-ambungan ngono kae lho Mbak. Aku ki bayangke. Heeh. Yo bimoli yo biji bibir monyong 5 cm wis nyotok sik. Nanti nek iki malah apik kok. Bojone kadang dijak ning nggon anu kebun binatang. Heeh. Kaya manuk patung totok. Totok. Mbahmu bojo ya dimaniman to kamu ya. Ya Allah, ya Allah. Bangah iki. Heeh. monggo. Munggahna iki Pak Supis aku Pak Sugeng lho Kak. Siramu adoh-adoh kok Sukodono barang kok. Ya. Ya. Wah. Iki umpama nang ngene Ika ngono apa jenis suguhane iki ora bangsa tape bangsa lemper ngene iki ya Kak ya. Apa Mas? Lah apa? Ono suguhane apik Kok apa? wedokan. Wedokane apa? Lan Seragen kono ya Kak ya, kan adat. Iya to. Wedokan piye? Wedokan piye? Karepmu wedokan sing kepiye? Maksudnya ki nek wong digawe ki suguhane ki ora lemper kacang karo tape ngene. Aku wang ngono kuwi to. Lah nek ning kono? Suguhane wedokan. Lah wedokane apa? Ora Jelas Mbak, anu ning kono ki enek makanan sing jenenge rondo royal. kuwi. Tape goreng jenenge rondo royal. Nah, kuwi jenenge wedokan Mbak Desi. Nek kene sing royal sing lanang. Mbahmu iya bener kan. Iya entek ki apa-apa kok kan. Monggo, caping gunung. Capil gunung Mas. Bawanina. Iya. Bawani jenggleng, Mbak. Kowe iki jenggleng aku ngono. Lah yo wis. Enak iki yo gleng Ya iki. ya Allah. Mbah, mbok jenengan jenggleng kula to, Mbah kanthi Bang kae. Anu, halo, sayang, sapa kae jenenge mau? Suratno. Suratno. Rene ya rene jenggleng aku. Jenggleng. Mas Ratno. Jenenge lho, Mas. Nek mesem dekik lho. Silite. Kae kon rene, ayo kan jenggleng. Mas Ratno mriki kok. Ayo, Mas Riki. Ya. Lah ya langgananku, anduke ya Keri ya nek ngene. Ya Allah. Ya ampun. Iki Mas nggo pemper apa rong iki? Pempes kok pemper. Pempes. Oh pempes to. Pemper Berarti ki ya? apa to? Mbak ki sekolah tekan. Tekan ngendi to? Ratno. Apik lho. Mas Ratno mriki lho. Ayo. Wong Sik to, ya jenenge Allah. basikan karo Bukato alus kok ngisore kaya wong bal-balan Ora kok ya. apa-apa. Yuk, nggo mriko. Ya, kemonggo Iki Mas. kono jenenge setel kok. Setel. Nek cara cah saiki skena. Oh sekena. Kok iso sekena, Mbak? Yo ngene iki nganu dhuwur ngisor dipadu. Heeh. Jenenge sekena. Sekena. Skena. Aku mudeng iki kok bar mulih kangone Pak Yatno iki mesti bal-balan iki. Alah tenan. Yo. Ya. Sing jenggleng iki kowe apa sapa? Kowe njengleng anu Mas Ratno, aku njengleng iki. Oh enek gathuke Mbak Desi karo Mas Ratno. Awakmu karo Mbak Gathuk. Putri. Mbak Putri. Nama lele kene lele MC yo tuwek ya apa? Nyanyi nggih Pak nggih. Oh, kowe nek tuwekan ya ora urip lho kowe iki gayamu iki lho. Ya. Nyek yo Mbak yo. Enyek iki. Aja ya. Ya wis tak rumah. Apa-apa ki mesti apik sing tuwek timbang sing nom. Ra. Pengalamane Kok luwih. iso? Iya, Kok luwih. iso? Nek jeruk kae nek Heeh. tuwek mesti legi. Heeh. Nek nom mesti kecut. Kecut. Pelem kae nek tuwek legi, nek nom kecut. Apik nek tuwek ya Mbak yo. Apik. Ra enak. Gedang barang ki ya? Heeh. Nek tuwek mesti legi. Legi. Ya. Tapi Enek sing ra enak siji. Apa? Bung, ya to. Bung kae nek tuwek nek nom kan? nek nom digo janganan. Nek tuwek Ra nek tuwek enak. ya ora mesti. Ra enak ya, Pak Kadang ya. ya jeruk iki kan nek nom legi ta. Oh, Enek. buyuhane nome kaya ngene lho. iya. Ya ini lok tenan. Oke. Mas Suratno persiapan sini. Iya. Mas Ratno persiapan.
Wis dislerekne sik katoke. Oh nganti dol ngono kok. Kok Mas Ratno gen usul. Nek ra gelem jane, ndang dijenggleng kene lho. Ayo. Den. Saben bengi nyawang konang. Ayo to nyok, nyok. Supen men lho setat lho. Mas, gendong to, Mas. Ayo. Ayo to nyok, nyok wis pegel iki lho nyok. Tung. Ayo to. Ah, Anu kita. Kowe ora krasa blas to. Piye, Mbak? Gur maknyuk ngono iki, Mbak. Apa sajake cendhek ngono ta? Nek pamane gede lemu ngono kuwi terangel lho Mbak golekane. Golekane angel. Angel. Wah. Wonge kan laris to. cendek bae. Jajal Mas Suratno coba. Ayo, Mas, Jebleng. rene. Ah, rene. Pun. Tiga. Ngerti. Yo. Oh. Yang memajang ya tak jegleng yuk. Nah, bawane. Ayo. Menggah ya. Sumpah. Oh, iki wayahe jenggleng mah Kowe pokoke. iki sing jenggleng kok malah kowe iki pasrah iki ngopo? Apa yuk? Ya wegah wong sing jenggleng kowe kok kowe pasrah. Yen memajang mung karo Endi ngarep? Janur. Endang to, Mas. Setan mbok sing apik wae. Gendong. Kuwi malah kaya wedokan ning kemukus lah. Ngelawe mah murah ya kaya. Ora ngono kuwi kok dingkremi Mbak Desi netes lho we. Pira-pira dhewe. Tenang aku ki bar bayi. Engko nek mbok anu meneh meteng meneh bahaya aku ki. Lah peraso ya dalane serapi nang grujal ya. Ayo, ben memajang. Yen memajang mung karo janur kuning. Ora sumbut karo piyaine gede dhuwur ya, Mbak. Hables ger maplik ngono, Mbak. Sabang bayi. Iki wis tak apik-apikke to, Nyuk. Piye ta? Lah sing ngedram geban 75 ra ndak des ngono. Baleni. Ya tak baleni, yo. Terus jangkep. Bawane neh no. Yen memajang. Oh, kembang. Ya. Dadal baleni neh, sapa ora? Kembang api. Kembang wae. Kembang api ben bledos sirahmu. Mbahmu kuwi. Kembang wae. Ya ampun. Kembang wae waton gunung. Terus, Mas. Terus. Ayo. Ah, kok burung muda kok muda dewe. Bareng kene, bareng aku ndang imu bol ayo. Kok kene kurang dhuwur. Terus. Piye to? Wis direwangi ancang-ancang ya sik padha wae mak plik. Kurang dhuwur. Menek saka kene, munggah meneh. Enggak Desi, aja. Hah? Aja. Ora Mbak wis Aja to, mesake. Mas anu dhuwur Pak. rejing Mas, dhuwur rejing. Pak Yatno. Pak, nyuwun tulung ambulke ambulan DKR, Pak. Mesah. Wong nyambut gawe kok dadak golek panas, ambulan. Yo. Sa. Anu arengmu udah kok kono? Ya. Racitan. Pacitan sarwi Terus Eko sik kowe iki manut kendange. Kowe nek dhuwur meneh kowe iki ra manut kendang. Kowe jengleng kon dhuwur mulu enek sing jenglok rong piring kil lho. Gosek ta. Nyapa?
Ya wis iki wae, jujur-jujuran wae. Apa? Kowe marung dikeki rokok karo Pak Yatna to? Urung. Ha iya, layak kan danggleng-danggleng. Mbok yo ngene. Ya Mas, didom Mas, taknya Mas. Alah. Gur yoga rokok. Alah rokok 76 kok lah gara-gara. Jandi lele padake. Yo, kira aku doyan rokok sing doyan tak kakek mburi to. Ayo Mas, tutup Mas. Tutup nih. Ditabuhi Mas, ditabuhi. Panasutan aling-aling. Reok mboten, Mbak? Mboten. Boten. Reok tambah, Bu. Sing ngendang nggih kesel e. Reok. Mosok mboten to, Bu? Reok iki wis Anu blusuk nek tenan reok ngene iki niku mau. tambah pira to saja iki larang ya, Mas ya? Reok tambah 400. 100. 100. Bulu kok. Mari. Ya. Monggo. Kula jujuli mengke. Ayo. Ya nembang sih. Panasutan aling-aling caping gunung. Marem to? Marem matur nuwun ya kanca-kanca. Rokok ya pas entek ya. Nih, Sip, iya delok iya. ketek, ya delok ketek disangoni ya ya. Sapa sing delok kethek? Wih, dah cilik-cilik. Ngawur yang delok ngene iki ya delok buruk kok. Rokokmu isih ora? Nek ketheke isih cilik. Oh iya. Nek wis tuwek ngono ya buruk. Bener. Rokokmu isih ora? Entek. Anu, kono kok ora anu lho wong mau wis didum teki. Sapa? Kono mau wis didum Cacah iki siji-siji. tengek-tengek iki ta? Wis. Lah, lele untuk rokok 76 kok. Ora ditabuhi kowe kok. Kok nek ora nyawer ora ditabuhi. Ben, oh tabuhi kae janset. Oh, piye? Lho iki kok seniman tabuhi genset ya Lah cacah iki umpama apa jenenge ora enek janset karo sular ra iso muni. ya ora iso. Lah iya, tabuhi janset apa mbok Ora gur genset tok ning ngono. Lah apa? Nek Gusti Allah Oh iya bener iya. Aku wis ra iso ngopo-ngopo nek wis ra iso. wis mentok Gusti Allah. Angel. Ayo. Ya. Diwatuk lho. Ayo. Nadian. Nadian waton sarata lanang. Piye mas janjine kepiye? Esok-esok, jo mepet-mepet. Bisa bisa. Bisa. Anu, Jo. lah kowe mau rokokmu kurang mulane ora kompak. Kakak bisa. Jo ngesuk tak jo ngesuk. Jo ngesok-ngesok, Nang kak. jo mepet-mepet. Oh. Coba iki. Piye? Jo ngesuk-ngesuk. Jo mepet-mepet. Lep. Lah beda lah wong kono ya rong kanggo kok. Apa? Ora krasa, Mas. Ora krasa. Apa ora kono? Penyanyi saiki ra. Ah, penyanyi Jek Perawan ya ngono kuwi, kapok ora kowe. Coba sing ngetan dhewe. Jangan ngesok-ngesok, jo mepet-mepet. Mak klutik ngono dandakno. Piye wis penak kabeh ta? Wis kena kabeh. Iya. Oh kurang iki. Ora iki iki. Aja. Aja kuwi. Aja. Kuwi sepek yali-yali. Oh iya iya. Yali-yali. Ini. Nggih ya. Kayak kene dhewe. Terus tekan ngendi? Inumane banyu kopi. Bening. Bening ya, kok kopi iki lho. Ya Allah, utuslah orang-orang melian. Ha. Aku minta kopi ya Allah. Oh, kode. Ngantuk kok. Ya, langgame Mbak Desi. Oh, mengke Pak Kasimin ning nang pundi? Pak Kasimin, Monggo, Pak. Ngersake lagu napa, Mbak Kasimin? Pak Kasimin. Badhe nyawer. Oh, nggih. Di. Ya walah, niki ta. Nggih, oh badhe nyawer. Oh, nggih. Oh, juragane. Oh, sik meneng sik Juragane tak traktor. tak anu. Iya, Juragane iya. traktor. Oh. Lah nggih badhe ngersake lagu menapa, Bapak? Ya Allah, dadak duwite dadak nguculi katok sik, Mas. Lah Mbak Eka, ki piye, Mbak?
Lah wong pake katoke dobel-dobel kok. Iki cek protrokne katok duwite iki ning jero. Lah iya, apa njaluk Kok jika ajeng nyawer jenengan jare ketrono ki aku. Ya. Pon asal Pak. Ya Allah, Mbak. Oh Mbak, iya. kan jero, Mbak. Kak, engko nek ra mbok gogoh Pak Sukimen mau ra metu lho Kak. Oh lho, Mbak. Kok Kak Pak Asimen. aku nek pamane ngono wegah ketemu jempol aku. Lah kok iso? Oh iya, Mbak Ika, Mang Mandap Mbak Ika. Ya, cah multi talent kok Pak niki Pak. Ya Allah. Mendang iso. Ya kan nek dirogohno kleru ngono. Oh nggih, Bos Parman. Nggih, jeng Aku siang. mudhun iki. Nggih. Oh, mboten langsung. Oh, langsung Nggih, Pak monggo. disawer. Ya. Ya. Dek jaman berjuang jero kelingan anak lanang Kamu biyen kita opene ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dikabdah yen nate janji ning saiki apa lati ning gunung sanjungi saka Pripun Pak Min? Pak sapa ki mau? Pak Kasimin. Asimin, Pak Min pripun? Mriki lho, Pak. Mriki. Ki lho, Mbak Ika teng inggil Mbak Ika. wah. Matur Iya, suwun. Oh, sambal kemangi. Oh, nggih, iya. Pak. Seneng suarane kula. Ya Nggih. tuku kok. Ya nek seneng ke tuku. Lah nek kaya pepper. Tapi engko dirogohne neh lho, Mbak. Ora apa-apa, strogoh, kok tak rogoh dhewe. Sak iki lho, sak njaba. Oh iya. Loh, ijik lho Mbak ijik. Kok Tapi ijik? ning isor dhewe. Ning isor dhewe. Heeh. Gusti Pas Allah. Wah, kuwi, ya. Iki mau tunggale Siti iki mawon sih. Gak masalah wis, gak masalah. Ndak masalah yo. Yang penting cair ya. Oke, Ya. ya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ini norang ilang gone padha
Oh nggih, Rondo siap. Rondo Sambel Banyuwangi. kemangi karo rondo Banyuwangi. Lah Rondo. loro gol siji tok no. Oh, mau Lah ya. niku Pak, niku malah niki Pak. Oh. Mbak lagi dirogone tekan kini. Iki mau jek DP kita ngerti iya. kan. DP, siap. DP. Iki DP. Tutup riyen nggih, Mbak. Nggih, tutup. Sekar Yuk. bisa nyawan gunung desa Kadiraja dene ora ilang gone padha lara napa ae sampun lunas. Pun lunas nggih? Nggih. Nggih. Capel gunung pun Pak, sugeng nggih. Sampun. Nggih, alhamdulillah jenengan ngasih ping 20. Ya, lah iki masuk. Ah. Pak sapa mau piyaine? Pak Kasimin. Pak Min, Mbak, Pak Min. Oh Pak Min, ha, Pak Min ngono wae ta. Sambel kemangi. Pak Sugeng napa, Pak? Oh, Wah. cemiring. Cenggiring lho Kak. Sering yo Berkah permintaane. barokah. Oh, Mbak Eka, heeh, ben nyanyi. Nah, Nyanyi ae yo. Lah monggo marai nganggo jarik mungkin ndak ngrusak onderdil Pak Yun pamit. Ah, nggih, mesake, Pak. Nek ngendang jaipong yo rada angel, engko nek suwek. Napa nih, Mbak sing suwe? Nek amare aku ora katokan nek. Udutku Oh. mau nanti Mas Benjo. Iya. Aja diracun lho, Pak. Jangkrik udut samono lah. Udutmu gur Anu, bin filter. Lah Lah, apa iki MC lho. kondang Udin sedunia udut ngono dipek kancane kok gresula to. Lah Lho, bayaran 500 kok eman-eman rokok siji. 100 karo dilatih kabel. Kok tak jalukke anu idol Pak Sugeng. Oh iya, oke. Ditulungi sik Mbak Ika. Iya. Ya. Mereka. Yo gringgingen. Napa, Anu, Pak? Niki ki mboten ngadeg saya pancen dodok ngeten niki. Ancene sing iso ngadeg iki Geruden ya, Pak. Aku yo ora iso to. Ditekne ngono berarti. Apal lho. Seneng ati nyepon. Ya, kijing miring. Ya. Kijing miring terus apa Karo meneh? mau Sambel kemangi. sambel kemangi. Ya. Ya. Sing dhisik, sambel kemangi sik. Manut. Nganggo wireless wae, Kak. Ya. Nganggo wireless wae. Oke. Gen penak. Nah. Yo. Membiat mayon eman Banyuwangiane teh. suwarane Lah, Banyuwangiane teh yo. gandeng beliam biangan nyeram biai lan kenang wetan sagara Banyuwangiane teh. larelan kidul lalasang ter kang kalimyat limyat ibaratnya melu ya Ya. belambiangan belambiangan ojo takon senang sesat Iya. Ya. Lagune Blambiangan ya ya. Banyuwangi. Tanah India kumeliareng Taman Sari Nuswantara Sambel kemangi. langsung Kemangi. sambel kemangi. Ya. Bawane gerajakan iki mah. Seneng awak ngrika bawa gerajakan iki jan
suara melok kan nek Banyuwangen tenan. Ayo Cak. Banyuwangen. Digoleki kasete slip kok. Oh iya. Aku mau ngendang yo melu ngetutke kaset ngono iki dadi bingung biasane kan karo gamelan to. Heeh. Heeh. Kepyong. Tapi awake dhewe kurang ketemu aja. Ketemu siapa? Iki. Iya karo kanca-kanca. Oh, kapan-kapan ketemu neh, Kak. Iya. Nek ditimbali Pak Yatno. Muga wae tahun ngarep umpama wedhuse Pak Yatno ki manak, ketoke arep ditanggapke campur sari. Wedhuse Pak Sugeng lho nek manak ku tanggapke campur Guru sari. wedhus kuwi tanggapke campur sari. Lho tenan Piyai Bulu ki sebodo kok. Oke, nggih. Siap. Nggih, siap. Piyai kene iki lomo-lomo ya, Mas. Lomo-lomo. Apa sithik nyoh, apa sithik Nyoh. nyoh. Kadani kok. Sedekah kok, Kak. Sedekah. Ini Mas. Sambel kemangi. Ya. Pratama. Pajek. Campur sari weton pajek lho, Kak. Lelelelelelelot. Nggih. Kusumanada. Walah. Sing nyandri adine sapa? Iya. Pak Kasibet. Sambelnya kemangi yo. Iya. Sambel kemangi. Bersama
Pratama Musik. Pajek. Apa kok pajek? Lah ning kon pajek enek Pratama Oh kok ya. iya Pratama. Bener lah ya. Iya Ya, iya wis. iya. Mbak Ika pun Oke. katur wau wonten Sambel caping kemangi. gunung karo sambele kemangi. Iya. Pak Sugeng pun marem nggih, Pak Sugeng. Nggih. Dadi Pak Sugeng mbiyen itu beli. Lah menika. Pun meleh. Oh kijing miring. Oke, Ya. kijing miring, Mohon ya, dawuh. ya, Eka sekalian. Eka gen oh iya iya. Diselingi sik ra Oh, apa-apa. diselingi sik ya Pak ya. Oh iya Ya, ya nggih. ya, siap-siap. Nggih. Oh nggih. Oh Iya, buah. iya. Iya wis ngerogos Oke, tekan. masih ada bersama saya nanti jam Iya. Oke, nanti sampai jam 2 masih bisa Oke, bersama saya. iya. Yo yo. Ditunggu dulu Pak. Kijing miring, oke. Seragenan mumpung aku ya langsung. saka Sragen toh. heeh. Langsung ora siram. Ora apa-apa, langsung Oh, yo. iya, oke, siap, siap. Seragenan Mas, kijing miring. Ya. Nanjake. Eka uget-uget. Ya. Kijing miring. Nano, nano, nano. Nggih, Komandan Yohan ditunggu dulu ya. Tidak kesesat. Nggih, siap. Pak Komandan mau ngersake apa? Mengke anu kok banyu langit karo Sutya. Oh, banyu langit. Sapunten nggih dan kula ndek wingi mboten saged ngaler mriku. Biasa. Kula nggih sami. Oh. Wong yo ra dikon kok. Iya, Awake dhewe lak ra dikon rono. Adirat dikon. Yaine lho tenan. Kijing miring. Kijing miring Mas. Ya. Mas Suratno. Oh klesam-klesam baru Mas aku. Udut dulu. Ya. Ya. Kijing miring kene yo Mas yo. Miring kene yo kayo. Iya. Miring Pak Sugeng yo miring. Yo. Ya. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Alangitan bali ngulon, apa setiane kelakon. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun kakak. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas, Ayo yo. kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Nginan bali ngidul, iwasit dan rapi sok kumpul. Aku emoh Mas, sepedane sayang sine bir kote polo. Aku molos karo slirane, sayang sine duweke wong. Ayo Mas. Ayo Dik, kijing miring. Iya. Ayo Dik, Ya. kijing miring. Solali lo. Mari Bandel ati. sik. Trek gandeng momot tebu. Nek radi jembeng ora iso Sik. Hop hop hop. Hop. Nyapa? Iki nyapa? Maksudnya dijembeng pikirane ben iso mlebu wawasan sing luas, sing modern. Oh, dadi pikirane kudu Pikirane kudu luas. Ngono. iya, iya, Ora iya. tak arteke rusuh. Nggih Pak iya. Kok nggih. Pak Sugeng nggih. Nek berarti ngono. Uwah delik, Iya. uwah jeruk. Heeh. Bokonge gede kegeden, turi-turi putih. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Maksudmu piye? Hah? Maksudmu piye coba? Balekno ana parikanmu ki. Uwah delik. Weh dele. Uwah jeruk. Wah jeruk. Anu bokonge gede. Bokonge gede. Kegeden turi putih. Enggak. ngono. Tunggale Siti mau. Tunggale Siti. Bokonge gede kuwi kakean usung-usung jeruk. Oh iya, maksudnya pegel ngono ya. Pegel, iya. Dicethake, ora patek kesaru. Ana bandeng cacahe songo Ayo, yo. Bapak Sugeng panjang yuswa. Amin ya Allah, amin. Kijing miring, Dik, kijing miring. Ngetan Bali yang ngulon, Pak Sugeng. Iki kelakon. Ayo Dik. Kijing miring.
nganggo tombo Ora kanan. biasa tarikan Ora Pak Sugeng biasa ki. pare- Pak Sugeng ki biasane nyawet. Oh iya. Wis ngono tok. Menawa Bu Sugeng. Bu Sugeng piyaine sing pundi? Bu Sugeng sing pundi? Bu Sugeng. Sing niki. Nggih, niki. Ah, ya ini seneng kowe katmo di video wae. Bar di video dihapus. Ya ora kelangenan enggak Bu, parikan riyen segede ngoten. Oh mboten saged pantun. Oh iya. Ya awakmu nggo Bu Sugeng, Nggo Bu Sugeng. Tuku bandeng neng Semarang. Heeh. Bu Sugeng enak. Kok enak piye to? Siap baleni. Nek tuku bandeng ning Semarang. Tuku bandeng neng Jakarta. Heeh. Bu Sugeng mugi-mugi panjang yuswa. Yoswa, Iya. panjang umurnya. Pinter Tak warai Pak. kene, tak warai. Iya. Tuku bandeng ning Kutha Pare. Heeh. Coba. Tuku bandeng Tuku bandeng neng Kutha Pare. Bu Sugeng. Jaluk duwite ya. Alah. Iya. Bu, nyuwun. Alah, aja. Ora aja. Ora ngono kuwi mau wis diparingi kok. Aku jalukke sisan. Alah, oh iya. Amit ya, Bu. Gak ayo Nggih. kon wakil. Lanjutke ya. Lanjutke. Nggo Ya. sapa meneh? Nggo Pak Yatno. Nggo Pak Yatno. Ya, Pak Yatno sing kagungan damel nggih Oke. menika. Menyang Solo tuku roti Bapak Yatno Yuk. katang rejeki. Amin ya Ayo Allah. Mas, Ya. kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Blarok disamperke omahe cerah, rangang mireke. Ayo Mas, Ayo Dik, kijing miring. kijing miring. Ayo Mas, Ayo. kijing miring. Aja lali. Lali. Lho. Iki nggo anu Bu sapa jenenge? Pak Wineh. Pak Pak sinten? Pak Wineh. Pak Wineh. Pak Wineh. Pak Wineh sing kiyaine pundi? Pak Wineh kali Pak Yatno niku benten apa sami? Oh, nggih Pak Wineh. Nggih, sungkem kula ndara nggih. Nggih Pak Wineh. Salaman sing Nggih, menika kula bibit. Lah Wineh karo bibit ya. bibit rumah samu kaya Nggih, Pak Wineh. nongko wae. Nggih, mbok menawi ngersake tembang menapa mengke? Wedang kuning. Podang Oh, podang kuning kowe iku kuning. anu banjaran podang kuning. Pokoke mau podang kuning kabeh penyuwunane. Manuk terus ya Ya rumah samu. manuk kabeh. Oh nggih, donga nggih Pak. Oh, gedungo nggih. Nggih. Dalem hujan rintik, banyu langit mau ya padha ngene Pak. Oh, hujan rintik banyu langit ngene iki, Bu. Nggih. Alah, panjang yuswa nggih, Bu. Nggih. Oh, Ini iki Bu, nggih. Bu sinten asmane? Bu Kasiem. Bu Kasiem, ya, Bu sing Kasiem. damel Segadah kene. damel Iya. nggih. Piyayine lho. Tempe bacem Heeh. karo tahu. Tahu. Bu Kasiem pancen hayu. Sip. Ayo Mas, Ayo yo. kijing miring. Kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Tuku Ana pelem. miring Heeh. diwadahi sukun. Terus? Kijing miring sampun rampung. La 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 la. Yo. Kijing Ah, miring sampun dipun aturaken. Bu Kasiem menyang menteng. Heeh. Bu Kasiem meteng meleh. Iku gak cocok iki piye to? Ya nyetapik kok ngono kuwi kok. Bisa, Ya kudu ngono kuwi kok jenenge Bu, seniman. tempe bacem Hmm. diwadahi kuali. Terus Bu Kasiem cantik sekali. amin. Bar iki mesti aku diparingi. Iya. Nek ora Pinter. diparingi mungkin lali. Iyalah. Nek pamane lali yo awake dhewe kudu sabar Ngene. menanti. Ti. Nek ora sabar menanti yo ayo bali. Bali. Merga ora Diwehi. ya. Ya wes. Wes. Kijing miring sudah selesai. Sudah selesai. Oke.